semyang panjra sarwa rukma ranggeng manik nara ana obra prabanya kang merat kenyaring teja adit wimbo kekanda mrek maruta mando Diwang sukmana madinruwih ana sasmintaning sun jagat wasesaning Bathara paman Harya Sengguni unggurawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun Maduka anak Prabu Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun katembing samirana kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa Maduka tebih saking raos kemarasan wanang manira samendang aja nganti ning karempit paman patih Plasa Jenar menawi Paduka anak Prabu miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayeg saka kaptiya karya luguring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para abdi terjulit mboten kendhat anginipun sami gegladhen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja Paduka katemping marang muka mboten lan diprayogakaken anggenipun lenggah wonten ing madaning Datulaya paman Plasa Jenar kawula ana nun kira anak Prabu sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing abdi kepatihan namung drenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk Sandhapada Paduka anak Prabu Ngastina kula tampi dawah sami-sami paman Plasa Jenar Bapa Penemban Durna nan kula nan sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten ing Datulaya negari Ngastina menika nggih Rawadene Kakang Prabu Karna ing Awungga Sarawa Paduka mugi kasekecakno anggenipun lenggah madaning Datulaya negari Ngastina Kakang Prabu Karna ing Awungga Yai Prabu ingkang raka tansah ngestu padha dawuh Paduka Yai Prabu Ngastina namung ayogakno kondisi adhi ngadhep ngarsanipun Kakang lho Diwaji sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi pun Kartomarma kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula ndak tampa siadatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan tatanen sanggaring para wadyabala para nayaka kang padha gantung sebo jeneng manirana diambabarake wikat mangke kula boyongi supados rawuh wonten negari Ngastina monggo dinten samangke menika sanes dinten pasiwakan
Ewadene ingkang putra Cumalena kumalancang wantun hambayonge dhateng rawuhipun para sepuh. Lha ingkang saking menika paman Bapa Durna miwah Kakang Prabu Karna ngawangga. Mboten lega raos ing manahipun ingkang putra ing Astina pun Duryudana menawi dereng wonten wiyosing pangadya padha. Mila sampun satrepipun menawi ingkang bapa tansah ngestu padha dhateng dawuh paduka anak Prabu ing Astina. Sampun malih tokati mbalaning kewanci Rina nadyaning kewanci ratri katimbalan sowan tuwin kula kaparingan kewajiban ingkang ngawrat. Kula mboten badhe suwala. Malah sak mangke kumacelu raos ing manahipun ingkang bapa ing kepatihan tumunten ngawuningani menapa sik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi namung sabda pangandika paduka anak Prabu ing Astina. Wonten perkawis menapa diri paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benehal adat ingkang sampun menawi kepareng babaring kathah tumunten kula aturi paring pangandikan. Nanging mlayu adi tumraping para kadang sentana tuwin para nayaka punggawa negaring Astina. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang bapa ing Sokalima. Kadung ngas kandanyo mugi andhatosna ing kawuningan wonten ing madyaning pasewakan menika kula mboten badhe ngrembak perkawis negah lelampahan ingkang sampun kelampah ingkang saestu adamel kodheng raos ing manahipun ingkang putra ing Astina. Satemah bingung bingleng kenganglangan manah kula nggadahi raos kuwatir durga ngangsa-angsa krana lelampahan ingkang sampun kelampah. Sakmangke mugi andhatosna ing kawuningan Bapa Panembahan Durna Paman Harya Sengguni. Kula nun nggih anak Prabu wonten timbalan. Wonten dawuh menapa nggih? Sabtu hari ingkang kepengker. Kula tampi bilih ri kelenggan sakmangke. Wisanggini nedya nyuwun ngampil negari Astina. Mboten ketang namung sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Wisanggeni kepengin dados nalindra wonten negari Astina. Monggo wonten salebeting nawala menika cetha kaserat menawi Kang Putra ing Astina maring ngangkat ngampil negari menika dhateng pun wisanggeni. Lare menika kula wau ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan menawi boten maringaken ngampil. Kathah ingkang sami nyebat bilih wisanggeni menika wujudipun wiji sejati tegesipun gesangipun wisanggeni menika dados kelangananipun Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang. Mila mboten nama aneh menawi wisanggeni menika gadhahi kasekten linangkung dhateng sak pepadhanipun sekti kalintang jayaning perang. Pilih tanding boboting yuda upami kula menika mangke ngekahi dhateng negari Astina. Menapa mboten ateges kula lan sak Kurawa menika mangke badhe soroh pati kelayan lari kenami wisanggeni nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Mboten nyana babar pisan bilih mekaten lampahan ingkang sinandhang dening paduka anak Prabu ing Astina ngemuti. Menapa ing sampun paduka ngendikaken menika nyata leres lan boten wonten lepatipun. Nadyan wisanggeni menika lari wingi sonten nanging bebasan wisanggeni menika lari ingkang tinatah mendhat jinara. Menawi wisanggeni menika anggep cak perang negari Astina. Menapa mboten ateges negari menika mangke badhe bedah krana tingkah lampahipun lare inggih menika ingkang namipun wisanggeni menika nggih Paman Blasa Jenar kasinggihan. Lajeng menawi pamanggihipun Paman Harya Sengguni menapa ingkang kedah kula tindakaken. Kula nuwun sewu. Kula piyambak mboten saged atur waluyang Sengguni wonten timbalaning ngadhawuh.
Paman menika minangka dados pepatih negari Ngastina. Kedahipun saged atur waluyan dhateng ingkang putra ing Ngastina. Kula nuwun sewu. Pini sepuh negari Ngastina menika mboten namung ingkang abdi ing kepatihan piyambak, nanging klebet Kakang Penemban Durna, anak Prabu Karna ing Ngawangga. Menika ugi wujudipun agul-agul tumraping praja Ngastina. Mbok menawi Kakang Penemban Durna saged mangertosi keringkihanipun Wisanggeni, jer panjenenganipun menika negari Ngastina nggih anak Prabu Bawadurna. Wonten dawuh nggih. Menggah pembagipun Bawadurna kados pundi? Gandhak bleguduk suaru gembol semarante. Hawala. Kula nuwun sewu. Menapa sampun dipun temtokaken lan dipun semadosaken dhateng wayah kula pun Wisanggeni, dinten menapa Wisanggeni anggenipun badhe sowan wonten negari Ngastina? Tumunten anjaken babagan negari menika dhateng paduka anak Prabu Ngastina. Sabtu hari kepengker nawala kula tampi. Wonten salebeting geni Wisanggeni badhe sowan wonten negari Ngastina. Inggih, Bapa Penemban Durna. Gandhak bleguduk swalu gembol semarante. Kakang Durna, pripun Dik Pati? Sampeyan niku dinteni pengendikanipun ora ming gondhak-gondhok. Pripun carane Wisanggeni iso murungake nggone njabel negara Ngastina? Merga sampeyan ngerti dhewe, Wisanggeni menika satriya pengpengan, satriya sekti kalintang cara sing abot, aja digawe sembrono, aja digawe ngleceh. Nek miturut Kakang Penemban Durna supaya Ngastina slamet pripun carane? Ngaten Dik Pati. Supaya Kurawa ora tekaning pati merga saka Wisanggeni. Luwih-luwih prajurit cilik-cilik ora padha dadi korban merga saka pengamuking Wisanggeni. Bener anak Prabu Duryudana ndangu kelawan aku, piye carane supaya iki nek tanganku ngene iki iso nyikut weteng. Kowe iki pendhita kok nek omong kok sak penake dhewe. Nuwun sewu nggih, menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten? Dinyatanipun kula piyambak bingung, kula piyambak kodheng manah kula. Midhangetaken sabdanipun anak Prabu Duryudana ing kados mekaten menika. Gandhak bleguduk gondhok meneh. Suwalu gembol. Inggih. Nalika semanten miturut cariyos ingkang sampun kula tampi. Nalika Dewi Dersanala widodari kayiwangan menika nggerbini tuwin Kapulasara dening Betari Durga. Anggenipun badhe dipun dhawuhaken kalaupun Dewa Srani wekasan saya sru anggenipun ndhawaken dedukanipun Betari Durga dhateng Pun Dewi Dersanala ngantos kuwataken jabang bayi. Dersanala dipun pondhong Dewa Srani tumen wonten ing Kawah Candra Dimuka. Elok ing jagat gayaning para Jawata. Bayi sing diceplungke Kawah Candra Dimuka menika kala wau mboten mati ning malah saya ngrembaka. Inggih lare menika tumuli dipun paringi tetenger Bambang Wisageni ya Bambang Wisanggeni. Isih bayi wae diobong ning Kawah Candra Dimuka ora mempan. Lho, Cobi. Menapa Kurawa bola kinten mboten ngantos setunggal ronde? Kok iso tekan ronde bareng? Durna milenial. Oh nggih. Kula mesti kawon. Awit Wisanggeni menika tansah winawang dening dewanipun. Sampun Cobi kula aturi menggalih. Menawi paduka anak Prabu badhe ngekahi negari Ngastina menika saking tanganipun Wisanggeni, menawi dipun tandhingaken kaliyan Wisanggeni menika ya penggalipun tida-tida. Nek boten percaya mang takoni dhewe. Merga Wisanggeni menika ya ampuh tenan. Sampeyan kula wedi. Jujur mawon mboten usah kula reka-reka ora bakal tak ulah-alik. Kula niku nek omong apa anane. Sampeyan pendhitaning perang kok wedi. Lho, nyatane wedi kok. Sampeyan duwe aji pirang-pirang mungsuh Wisanggeni kok ora wani. Aji-aji kaya ngapa sing kula tokkene mung Wisanggeni? Menika pinten cacahe? Ora ana sing iso diitung nganggo wilangane driji. Anake Werkudara pira cacahe? Anake Nekula, anake Sedewa, ya padha anak-anak kabeh. Ning Lancur Pandhawa menika nuwun sewu, sing ngampa dhewe ya mung Wisanggeni karo Antasena. Wong loro niku mbebayani. Saya saniki Wisanggeni pun lulus sarjana muda. Antasena lulus Kelapamu. Sak pepadane. Lho ngoten niku lho. Kula le seneng kalih putu-putu kula niku kaya ngoten niku Depate. Kula le bangga kalih putu-putu kula, anak-anak Pandhawa niku kaya ngoten niku. Arep Wisanggeni menika wong ndao, wong glece, wong sak penake dhewe. Ning pintere ngungkuli sak pepadane. Ngoten lho, wis gleleng gaya goblok kae ora ana untutane babar blas. Gleleng gaya goblok rupane elek. Sapa? Janaka murid kula. Ateges kula menika melu kelepetan, melu arum Mas Mani. Wong sampeyan ya ora mulang Wisanggeni kok.
Isa kaya ngono. Pancen Janaka menika mijakaken wiji-wiji sejati ingkang saged dipun delaken. Antasena luwe-luwe. Bocah niku ya dugal warisan. Lah, ingkang kula kuwatosaken Dik Pate. Nggih. Nek nganti wisan geni kayangan ngorak-arik kayangane dewane do mlayu kabeh kok. Aja kok menungsa-menungsa kaya kula karo sampeyan kaya Kasata Kurawa. Coba ta, Kurawa niku sing ajeng mangdelke napa? Mungsuh wisan geni apa mudhar kabeh kula kandhani. Pun kula kandhani. Antasena niku arep bayi wingi sore kekuatane ngedapi-dapi. Nek iso malah ngungkuli karo kekuatane bapakne. Ning blas ra ono kekuatane blas. Ketoke ya metheka ning empuk. Ah ya wis kuwi. Ngaten nggih. Lho niku nyatane kok kula mboten gawe-gawe niku nyatane. Terus sinten sing ngadeg jenenge Dursasana apa gedhe dhuwur ning karo Petruk kowe kalah. Ayo nggih ta? Nggih. Sinten sing Kartomarma? Panjen Kartomarma niku nek maju nomor dhewe. Nomor 1 dhewe. Ora sah kesusu. Gawe beda. Panjen lakune kula panjen kaya ngeten niku. Kula tak takon karo sampeyan. Mang takon. Kurawa kok dadi goblok-goblok. Kurawa kok dadi ora digdaya niku kula tak takon. Kurawa murid sapa? Lho, Kurawa niku murid kula. Lah saniki kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan gurune kok murite ora iso pinter kok. Sampeyan ora iso budidaya minterke Kurawa. Nun sewu lho, Dik Pate. Nun sewu lho. Aja kok nyalahke karo guru. Wong nyacat wong ki gawean sing paling penak. Ngoten. Wong nyacat karo wong ki gawean sing paling penak. Sampeyan nyacat kula niku ora nganggo dasar apa-apa terus mang cacat wonten mawon kepenak mawon. Kula nyacat sampeyan yo kaya ngono ora nganggo dasar apa-apa, sampeyan kula cacat yo kepenak wae. Nggih. Ning kudu nganggo petu niku ya ditampa kanthi tuwajuh, ditampa kanthi tememen. Merga ngelmu niku wewangsa ning kawruh sing diparingke guru karo murite, ngoten lho. Men gumantung murite le nampa piye? Arep gurune digdaya kaya ngapa? Nek murite le nampa ngelmu kuwi kanthi sembrono, ora tuwajuh, mongko ya ora mirengake dawuhing Bapak Guru, ora bakal ana tumanjane. Merga ana tetembungan. Ngelmu kuwi kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kanyatusane setya bodya pangkese durhakara. Wonten ing pasinaon pundi mawon menika bab perkara murite kuwi pinter apa ora aja nyalahke karo gurune. Dilempet disak ning sak mburi. Ku nek wis nggo ngitung. Kurawa niku anggere ngitung bon wingi madang semene, kurang semene. Wesele kurang. Ayo wis. Kurawa kitung ning ngestir kok dadak entuk wesel. Saka Gajah ya? Oh. Saking Sinuwun Prabu Dasarata? Oh, nggih, nggih. Lah niku. Nek Pandhawa niku kula wulang ya do temaju tenan. Pandhawa iki ngelmu sing kudu tok eneng wae. Mripate nyumuk ngematke karo pangandikane guru, kupinge nggo ngrungokke, atine nggo ngenam-enam, pikirane dienggo ngolah karo ngelmune guru sing diparingake. Mula ya pinter-pinter. Iki sinaunen saben dina. Sinaunen saben dina. Sarta lakonana jroning uripmu ning alam padang ya dilakoni tenan, ya dilakoni tenan. Ah, ya sampeyan niku nuwun sewu lho, ponakan-ponakan sampeyan Kurawa niku mang titipke kula supaya sinau ngelmu kula ning sampeyan blas ora. Aja dhewe sampeyan niku dadi wong sugih, iso ngragati karo anak, anak dijarke wae, diuja bondo donya. Ah, dungsang-dungsang anak sampeyan. Kok malah kula diseneni to. Sampeyan ngayal kok. Apa sing diluputke Begawan Durna apa wis diluputke Begawan Durna apa Durna ki anggape pendhita elek napa piye? Durna iki rumangsa kula niku pendhita apik, Dipate. Ya mung sing do ngarani kuwi pancen pendhita elek. Nih ya sampeyan kala mangsa niku ya sok elek. Lho, ngono iki gumantung bayarane. Oh, to kok merak kecancang. Lho, tegese napa niku? Merak kecancang niku merak niku gelem megarke buntute disawang katon apik nek dipakani, nek ora dipakani ora gelem ngegarke buntute. Niku tegese pendhita menehi kawruh, ngenehi ngelmu ning ditung karo bondo probaya sing diparing karo pendhita wau. Lho, kene sapa ora elek kuwi? Kaya ngene kok merak. Neleki sampeyan niku napa pripun? Au, lahir batin apa ora? Ditindakake apa ora? Nek ora ditindakake ya muspra tanpa guna. Nadan ngelmu mau dhuwure sondo langit, ning nek le nampa ora lahir batin sarta ora ditindakake muspra tanpa guna ndundane. Ning tumrap kula kabeh niku salah sampeyan.
Lho kok salah kula? Pun sampeyan ngakoni napa mboten? Kula mboten ngakoni. Niki perkara Wisanggeni. Kula wis matur. Wisanggeni tekan kene diwenehi negara wis rampung perkarane. Tur dasare Wisanggeni ya ming nyilih. Wong nyilih iki bakal ning perkara niku kudu dirembuk sapi-apike mergi. Sampun. Sampun. Kula mboten kepengin wonten mriki para sepuh sami kejegan. Diya diniya rebut bener kula mboten kepengin. Sing kula rembuk Wisanggeni mangke kula kedah atur wangsulan menapa dhateng lare menika menawi ngantos sak mangke kula mboten maringaken negaring sedina angka Nalindra Bekmarwa sing sang Katri Kumulung Katri Kumulung mangrempak ing wadya Purna-kura reka kiri-kiri Ro ngrembak munjul aturung sanipun nata ing Astina dadya tintrim madyaning pasiwakan datan mubah datan musik sak kathahing para nayika ing samyang gantung sibu nadyan nata ngastina nalika semanten katingal bingar pasuryane wit midhanget sabdanipun ingkang raka nggih nalindring awangga Sang Adipati Basukarna parandine datan saged nyingkitaken kodhenging galih satemah nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujarawan ganten wadu jarawang ajoh menawa durung abang idur-idur manding dasaring mriki njaluk dalan Sinong wati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra mutambra kanggeng awita dencengan jagat wasisaning Upadara paman wonten dawuh nggih ndurut tasih dina tinimbang mangke nampi pengamukipun Wisanggeni kaliyan Antasena menawi namung Wisanggeni piyambak kemawon mboten patosa kuwatir. Lha nuwun sewu, lah kok nggawa algojo. Wayah kula pun Antasena. Paman katuran lenggah sekeca kula badhe dangu lan Wisanggeni. Kula sumanggaken nggih. Ana Hanum Hanindita bocah mursid. Isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa.
tamu. Pangestune Pakdi slamet Pakdi. Aku ngaturke sembah bekti katur ya Pakdi. Ndak tampa nggih pangestune wong tuwa tampan ana. Ndak gegem ndadekake jimat. Katuran Karaharjan rawuhipun wayah Mas. Simbah Patih Plasa Jenar slamet tekaku aku ngaturke bekti katur ya Mbah. Kula tampi dawah sami-sami. Nggih wayah kula nggih Antasena katuran Karaharjan. Slamet Mbah. Aku ngaturke bekti. Wong manis. Wis anggeni padha kanthi raja sak praptamu nggih. Putuku anake Janaka. Wis anggeni Simbah Sokalima iki. Mbah Kakung. Slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Oh iya tak tampa. Pangestune Simbah tampanana ya, Li. Ndak gegem dadekake jimat. Putuku Antasena padha raja sak praptamu. Pangestune Mbah Kakung. Nang omah wae. Monggo adat saben iki nek ana acara gedhe, kuwi biasane sing rawuh Kakung Putri. Mbah Putri ora tau tok jak. Wis ora goleke Alondra angel banget. Ngententekke spray. Ora tau dijak. Ora wis aja ngrembug sing werna-werna. Antasena kowe iki seneng. Slamet tekaku, Pakdi. Aku ngaturke bekti katur ya, Pakdi. Iya Antasena tak tampa padha prayogakno. Kaya wis ora kono kepenak. Siwa Ngawangga Pakdi Karna kaya wis prayoga sowanku ning ngersaning Pakdi Duryudana. Bisa geni. Ana apa wae? Ana wigati apa dene sira sowan ana negara Ngastina. Lah kok semune Siwa Ngastina dadak tambuh. Monggo aku tak nyuwun priksa, apa Siwa Ngastina wis nampa nawala saka aku. Wis delo wae ora ketang sak uruping damar sak umuring jagung, sak siliring bawang aku pengen dadi ratu merga dulur-dulurku anak-anak Pandhawa ki kabeh wis tau ngrasake dadi ratu. Lah kok aku durung. Mula aku pengen dadi ratu ana negara Ngastina. Mengko yen wis kelakon sedhela wae nggonku dadi ratu, negara tak kondurke marang Siwa Ngastina. Gusti, sadurunge aku paring dawuh karo sira wisanggeni, aku tak takon karo anakku lanang. Takon perkara apa? Akeh negara. Tong drek-drek ngono kae. Amanga. Monggo yen kowe butuh Ratu Prameswari tak goleke. Iki ana negara ingkang suwung. Ya meng kowe kudu isih mbangun meneh. Merga isih ditempleki garis line polis. Kuwi lah Simbah Kakung saiki pancen maju tenan. Maju. Aku sok maju kok. Ini Kanjeng Hyang Prabu Pandhu Dewayana. Mong merga Prabu Pandhu Dewayana nalika semana durung tutuk ngene lenggah dampar wis pinulung dening panguwasaning dewa kudu kondur marang tepet suci manjing ning alam pamancet. Nalika semana wong tuaku Pandhawa isih padha timur, isih padha bocah-bocah. Tumuli negara dititipake dening wong eyangku ya kuwi eyake saka negara Ngastina. Pamriye supaya negara Ngastina kuwi dilintir marang putrane Eyang Dastarata ya kuwi Siwa Duryudana. Lah, kanthi kaya mengkono kabeh jagat wis dadi paseksen nadyan to Nyakrawati mbau denda dadi ratu ingkang kondhang kawenang ning jagat raya. Ning Siwa Ngastina kuwi mung minangka dadi ratu wakil. Nampa titipaning negara Ngastina. Mula aku njaluk negara iki udu negaramu, ning negarane wong tuaku Pandhawa. Mula sampeyan nek ngukuhi Senopati negara Ngastina. Pripun Paman? Kula pun merem kok niki. Sampeyan iki wong tuwa, krungu tembung kaya ngono merem. Yalah tratapan tenan. Bocah kok kendele kliwat. Mongko nang kene iki lenggah para priyagung-priyagung para Punggawa Nayaka lah kok le matur kok laya le. Sing ngomong kaya ngono sapa? Sampeyan wau. Wah, sampeyan iku seneng gawe-gawe ora. Ora ndek wisanggeni. Aku ora ngapa-ngapa. Aku ora ngrembug perkara mbalekke kowe ora. Kowe bali ya sakarepmu, ora ya sakarepmu wis gedhe. Iya. Aku percaya kok, Eyang. Syukur kowe mudhar ora kowe. Wisanggeni luwih percaya karo aku. Ning mau ngomong ngono ora, Mbak? Ora. Senengane kok gawe-gawe. Wah. Iki agojone ya melu-melu. Wis, kuwi wae sing dadi aturku. Nek sampeyan maringake ngatur nuwun tanpa pepindhan. Ning nek ora
Matur sembah nuwun. Ya. Mandheg dhisik ya, Nggir. Kakang Antasena. Piye ni? Wis kelakon. Iki ora iso dijaluk kanthi becik sarta ora keparengake nyuwun ngampil negara Ngastina. Gajege Siwa Ngastina sajake cukeng maringake ngampil negara marang Wisanggeni. Jumbuh kelawan ping tak aturake marang Kakang Antasena, nek ora iso tak jaluk kanthi apik ya kudu tak rebut sarana peperangan. Nek aku ki gelem-gelem bae ngewangi karo kowe. Ning nek ana apa-apane kowe bo ning Bratayuda. Oh ngono iya. Kanthi pawadan kuwi kowe njaluk negara Ngastina. Wis to, rasake kan gunem tanpa guna. Kurawa wis dampyak goleki karo aku kae singkirna, Kang. Pangestumu. Ya, hati-hati yo Kakang Antasena. Ya ni. Kan gunem tanpa guna. Siwa Ngastina ora maringake negara Ngastina marang Wisanggeni dadi nalindrone negara Ngastina. Ayo aja ming mbaka siji kroyoken leganing atiku. Kene marganing patimu maju Pakde Surtayu. Antasena Swatama lho jangkar karo aku jangkar ya jotosan ora ya aneman lho. Ayo areng apa ora mundur kene marganing patimu mati dening Swatama jajalan rasaku kan bebangal Swatama mati. Wah! Cina, kowe anakku lanang Nggil cah bagus, kowe anake adikku Wilkudala. Man, kula wis matur wongsal wangsul. Wiwit sampeyan ngetapke para sata Kurawa lan paring dawuh supaya ngrangket Antasena ati kula wis ora penak. Kurawa kok ngrangket Antasena niku ngibarate kaya cecak nguntal nimbang kathah dumawahing kurban menika mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kula mboten saged ngungkuli kridane bocah wingi sore nadyan menika bayi ning nyatane kekuwatane ngedapi-dapi. Kula sumanggaken. Men, man, ana man. Kula teng pikiran kula niku mung kata-kata satu kata. Apa? Mustahil.
Kulawa kok iso menang karo Antasena niku terus kula tak takon lakone napa coba. Ora bakal menang. Sultayu diajal, Swatama anak Begawan Durna, ngakune anak pendhita ampuh, nyatane ming sak gejagan modal. Kulawa, kula niki lho Man. Dulung ngantem, dulung nantang lagi omong wis didupak cangkem kula. Kula cuma nggaken oh, nek sampeyan ajeng nglacake jotosane Antasena mbok jajal maju dhewe mleleng. Budalan. Tapi aca-acalanipun le lomba ing Samudra Lebna. Anggeling joget tak tundang, ketemu mungsuh modal kabeh. Wis ora ana sing kula babal blas. Sing didolke napa kula tak takon? Aku ki lho. Rumangsaku kok bendina kok wing dunek-unekke Kurawa. Sapa sing arep maju mungsuh Antasena? Lho. Kok gelis? Rampung kabeh. Waduh. Rampung. Pun. Antasena mati. Lho, dek kapan? Lho ora kok dek kapan ki? Antasena mati urung. Lha aku ora ngerti kabare kok. Walah Gusti paringana ngapura. Kowe iki kadang nata pangeran Pati. Mbok dipresake kupinge. Lah apa? Lha sampean ngendika napa? Citraksi Antasena patenana. Wah, miskomunikasi. Apa? Miskomunikasi. Kuku krungu kula Citraksi ana sega entekno. Brubut talenan iki. Ha nek ora wani kok neng kene iki ngopo? Ngenteke sega. Wis kono minggat. Lunga kono. Mbangane aku sesek dadaku. Sesampeyan dawuh ya ora cetha. Nenek dawuh ki nek wis wonge nyedak lagi didhawuhi Citraksi, Antasena patenana. Wah, langsung mangkat ajar. Ambok menyang. Lah ora cetha. Krungumu Citraksi ana sega entekno. Dursasana. Kakang Dursasana pun bali ket wau. Bali nendi? Teng kasatriyan Banjarjungut. Lho. Dursasana ki wis mulih. Pun. Kok bali mongko aku rung dawuh bali. Begitu sampeyan dawuh Kurawa kon nyekel Antasena, Kakang Dursasana langsung bali tanpa pamit. Sampeyan sebagai pengarep nek kabeh murid wis kalah, pengarepe maju nek wani. Paham? Iya. Plirak-plirik. Dadi omonge ora tau paham babar blas. Weladalah. Yen ngono Kurawa wis entek Dursasana ya mulih ora omong iki lho. Nek mungsuhe enteng iki wah alen joget halo babu. Nek wanine kok nggo pusaka to, Mbah? Mbok nek pancen kendel ki ora usah nggo pusaka. Jare sampeyan ki guruning wong perang. Duwe jaya kawijayan guna kasandikan, duwe ngelmu sing akeh. Lah nek aku tok taman iki aku mesti mati wong kuwi pusaka kadewatan. Ane pancen wani aja. Ungano dadamu. Nek pancen wani ora usah nggawa pusaka. Ayo adu kekuatan. Kowe nggunakake jaya kawijayan, aku ya tak gunakake jaya kawijayan. Kasektenmu karo kasekten Antasena didu. Ayo wani apa piye? Sampeyan niku kula niku jane ora wani wis tak wanek-wanekke kok. Aku wani nek nggawa Kyai Janda Manik mergo kowe pancen digdaya. Ngene wae, Mbah. Saru lho jane sampeyan ki pendhita. Ning kok sampeyan isih ngumbar marang mubal babaling kanepson. Nek sampeyan iku pendhita, pendhita kuwi wateke apa? Aku tak takon karo sampeyan.
Pendhita ki wateke apa? Wateke pendhita napa? Sabar, ikhlas. Terus aja nganti tumindak cidra ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan kuwi piranganing sipating brahmana. Lah kok sampeyan pendhita kok malah gawe patining wong liya? Monggo pendhita kuwi duwe kewajiban memayu hayuning jagat, gawe tentreming jagat. Aja sok gawe patine wong liya. Ngono. Terus saya aku tak takon karo kowe. Sampeyan ki wong endi? Loh, aku wong Sokalima. Sing ngomong sapa? Sokalima ki diparingi kowe mbiyen ki wong atas anggo suket dom-doman. Wekasan gawe keperanane Kanjeng Hyang Dastarata terus kowe diangkat dadi guruning Kurawa. Kowe iki wong jaban rangkah, kowe iki wong liyan negara. Kok kowe arep mentolo melu-melu mateni Antasena iki perkarane Pandhawa karo Ngastina. Lho, perkarane Pandhawa Ngastina kok kowe melu-melu? Aku anake Werkudara, Mbah. Werkudara ki wong Pandhawa. Ayo, saya tak takon sampean wong endi? Sampeyan ae macem-macem. Pandhawa Ngastina kuwi darbeking Pandhawa. Mergo si wong Ngastina ki ming nampa titipan. Lah iki wis anggene ming arep nyilih, ora njaluk ming arep nyilih. Ngono. Aku sampean malah ngliga pusaka arep mateni karo aku nek aku mati mesti bapakku ora trima. Bapakku ya arep tak pateni. Nek bapakku tok pateni nganggo Siai Cundamanik dulure bapakku Pakde. Di Batang aja ming apa kuwi. Pendhita pinter manyar-manyar. Tak sikut cangkemmu lho, Dik. Kene iki deg-degan kok malah kowe iki dibotang beteng. Mangkelake kok. Kene iki bingung e. Iki apa? Loh, nek carane sastra utawa piyai Jawa ngandhekake kuwi asta cempala. Asta. Member nek Antasena ri pancen wong pinter ndugal warisan. Mak kledhuk sirahku. Bantre ora jamak. Sampeyan niku ya kula kira nek pendhita pinter ming diatungi tangane kok bingung lho. Lah kula ya radang kaya bedhekan kok ngerti ngatungke tangan. Terus sampun batangan kula ya bener. Lah nggih. Iki jenenge apa? Asta cempala. Asta kuwi tangan cempala driji nek digem tibane nendi? Sangarepmu. Ada ya. Gumun kula. Ming dinganakne ta. Iki apa? Mbah ora urusan. Tegese ra ngerti batangan kula. Ora ngerti dhukulmu mlocot tak-tak ora. Kula ya gumun cah kok pintere kaya ngono lho. Werkudara iki mbiyen ya le gawe piye ngono. Lah kok dadi duwe anak kok ora ngerti tata krama, ora ngerti basa kaya bapakne kok ning pintere jan. Saming dinganakne to. Iki apa asta cempala? Asta apa to? Cokor kirik. Mau, aku mau. Asta cempala. Asta tangan. Cempala driji tibane sangarepmu. Tibane mbok rene ta. Iki ra ketuk. Aku wis ngerti nek ajeng mangantem kok. Sinuwun Narpati Basukarna kula semanggaken. Wah, kene anak Prabu Basukarna kula semanggaken, Ger. Capeng karna mawingis-wingis katon lelandheping Trisula muga markata lir kabaranang kuwi lah dalah lah kok dadi malah kaya mengkono pakarti. Keperanggul mungguing ayuda kebapak bawatnya bentar kebabangnya mungguing aloka
Oh, bektiku Pakde. Tak tampa nggih, mantu maraping negara Ngastina. Terus sire Pakde Karna piye? Mulaku dawuh karo Wisanggeni gedene lawan Antasena. Ha. Wisanggeni bali. Kowe ya bali. Aja pisan-pisan wani nyuwun ngampil negara Ngastina. Ora ana jamak lumenek atase negara kok disilih-silihke iki cara tata cara ngendi aku tak takon. Ora ana ing atase negara kok disilihke karo wong liya iki ora ana. Sing ngasta bawat peperintah negara Ngastina kuwi Yayi Prabu Duryudana. Ingkang menang jenenge Bor kanan negara Ngastina kuwi Yayi Prabu Duryudana. Mula yen nganti Wisanggeni iki dibacotake nggone bakal nyuwun ngampil negara Ngastina. Aku iki ora tau wedi karo sapa-sapa, Pakde. Arep aku ngerti Pakde kuwi kondange dianggep menungso setengah dewa mergo kekuatane sing edapi-edapi. Ning ngono tetembungan Giri Rusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngembe karo wong kaya Antasena, aja sok ngilani kaya wong kaya Antasena. Kala mangsane menungso setengah dewa mau kalah karo satriya sing blegere kaya Antasena ngene. Lho. Yen ngono wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Tegese Pakde mentala karo aku. Ngono iya. Tegese Pakde Karna mentala karo anakmu lanang Antasena. Saiki aku tak takon, aku anake sapa? Lho, kowe anake Werkudara. Werkudara anake sapa? Kowe aja jangkar karo wong tuamu. Wonge ra ono rasah omongan sing werna-werna. Werkudara anake sapa? Werkudara kuwi anake. Ya kuwi Sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Kuwi rak bapakne, mbokne. Mbokne Dewi Kunti Talibrata. Saiki aku tak takon, mbokne Werkudara karo mbok. Kowe aja edan, ora edan iki Wangsulana. Iki Wangsulana. Nek sampeyan ora gelem mangsuli, aku sing buka wewadi iki. Sampeyan karo Bapak Werkudara kuwi tunggal wadah. Tunggal wadah kinandhut dening Kanjeng Hyang Kunti Talibrata. Monggo aku anake Bapak Werkudara. Nek nganti sampeyan mentala karo aku padha karo sampeyan wani mateni anake dhewe. Nek nganti kawanguran dening bapak ora trima, upama bapak perang karo Siwa Ngawangga, upama bapak kalah. Apa mungsuh Siwa Ngawangga malah tok buka wadine nganti pucet pasuryane tumuli mlayu saka ing Mahabharatan. Cah pinter kok, Le. Aku golek jurusan kimia. Lah kowe jurusan apa? Sejarah. Mula aku iso nyejarahke sejarahe wong tuaku, sejarahe mbahku. Ayo bathine nang kene iki. Kowe mung nyampur karbit. Ora bakal tentrem yen Ratu Kresna durung tak bondo, tak krincung sikile. Garmu doyak nganti kecekel. Yo, manut wae iki. Boten saged kinukup sami mlajar mados papan pendhelikan. Kula kados pundi? Le menawi paduka majeng tartemtu namung badhe kewirangan kok, Nger. Lajeng saenipun pados Pintasraya golek jago ingkang saged ngangunduraken Wisanggeni kaliyan Antasena. Sinten ingkang kedah dados jagonipun ingkang putra Ngastina? Sowan wonten ing dandang mangkene matur Kanjeng Hyang Pandya Betari Durga, Nger.
Tanono liwan kaheksi mila katur kang domane sasatrageng ulun sumembah ing Sode selikur dina patobat Kawan Durna. Oh, gondhok bleguduk sualu gembol sumarante hawela. Lha nuwun inggih Pandya Betari. Nering sambi kala sawanipun ingkang abdipun Begawan Durna kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga mabekti kula kunjuk Pandya Betari. Ndak tampa gawe gedhening ati kula liwat pangestu Tamanana ya Durna. Kula pundi engko cimat pariping dayanana ing kasantosan. Kurupati padha harjur gunung kadingaren sowan tanpa tinimbalan ora cecala luwih dhisik nggon musuhana ning Masetran Ganda lumayit ana wigati apa Begawan Durna apa dene Suyudana yen pancen darbe atur ing bakal mbok kunjake ngersaning Pandya Betari Durga mara kage matura ingkang tetela bakal tak pidhangetake Kurupati wale-wale menapa Bapa Begawan Durna ingkang badhe munjuk atur ngersa paduka Pandya Betari babagan kawontenan ingkang dumateng sampun bedah. Samangke negari Ngastina sampun dados kukupaning mengsah. Tobat. Sapa ingkang wani bedah negara Ngastina? Mboten sanes kejawi namung inggih menika lancur Pandhawa atmajaning Pandhawa, atmajaning Janaka kalawan pun Werkudara. Pun wisanggeni kalipun Antasena. Ingkang wantun bedah negari Ngastina dene pawadanipun namung badhe nyuwun ngambil negari Ngastina kinaryasa ana wisanggeni menika katekan penjangkanipun dados Nalindrawata kula bubar maut boten kanten-kanten aladani ingkang abdipun Begawan Durna kemawon kepelajar mengsah Antasena tumuntun wonten iga pertiklipun ing abdipun Begawan Durna sowan dhateng Rasa Paduka Sang Pandya Betari Durga wonten sukaliraning penggalih Paduka Pandya Betari suka pitulungan dhateng anak Prabu Duryudana supados sakmangke ngendhakaken kamurkanipun wisanggeni langkung-langkung saged nuturi dhateng pun wisanggeni supados mangsulaken negari menika dhateng pangaosipun anak Prabu samirana lan warayang wisikan magulingan lima Sode selikur dina patobat lah kok dadi kaya ngono kanane wisanggeni apa dene Antasena. Lah kok dadi wong tuane ora mringgake kelawan anak-anak ingkang merosal bedugal. Nganti wani gawe gegering negara Ngastina luwih-luwih bedah negara Ngastina. Kowe mlayu marang negara Ngamarta apa kang dadi lelakone wisanggeni iku aturna marang wong tuane. Njaluk pengadilan lan para Pandhawa kok ora iso ngandani karo anak-anake Durna.
sambar lindhu bumi gunjing kumaluduk kuntur ketup tumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara Tobat iki kaya wisanggeni padha rarja sak praptamu ya nggir pangestune Yang Durga slamet aku ngaturke bektiku katur ya Yang wating kidang menjangat wisanggeni mara gage bloko karo eyangmu ing dandang mangure kowe ngoyak sapa Eyang Durga prasaja wae ora bakal ndak tutup-tutupi aku weruh tindaking Siwa Ngastina kawan Eyang Begawan Durna mlebu ana ing alas Krendayana papaning masetran Gandala mayit sarta ya kuwi kayiwangan Ngastina iso tak lebokke pakunjaran aku yang bakal dadi ratu nang negara Ngastina Eyang Pandya Durga kaget risang kapirang urirangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana tobat lar mbok gulung mbok tintingi aja banjur nungsang puyang numbuk bentus kelakuanmu kaya ngono kuwi apa kurang negara liya yen pancen kowe butuh dadi ratu kowe matur karo Yangmu Dandang Mangure negara ngendi bakal mbok bedah aku yang bakal bedah negara mau tak bandaning ratu tak boyonge putrine bakal tak pasrahke marang kowe nanging aja negara Ngastina ke dosane nata Ngastina Prabu Duryudana tobat wis anggeni aku dadi kowe malah ngiyas karo Bathari Durga kowe ngilani karo Pandya Bathari Durga kowe ngembe karo aku ki nadan wujuding titaswantah kaya ngene nanging ku ganeping para dewa aku ganeping para Jawata yen kowe wani karo aku apa kira-kira kowe iso ngasurake kridaning Pandya Bathari Durga tak obrak-abrik Dandang Mangure nganggo kowe mau muni apa ni sing endi kowe mau kok bareng muni suminten ngono kok kabeh jim setan berkasaan doting mlayu do tabrak-tabrakan golek papan pendelikan Eyang Pandya Bathari Durga ya mlayu sipat kuping ngambah dirgantara lah kowe iki apa lali to Kang lali piye aku tau tate rak gugat marang kayangan heeh Bratayuda tegese wiwitaning perang gedhe kuwi awak dhewe duwe kewajiban mangrurah satru murka wong kang ngambek angkara Budi Candala ya kuwi ora kejaba mung Bathari Durga karo Bathara Kala kuwi dadi kewajibane awake dhewe nyirnake angkara murka Bathari Durga karo Bathara Kala apa iya nganti aku diparingi pusaka dening Wang Padawenang wujuding Gada Inten kuwi kinarya sarana sesuk aku Subrata Solikin Subrata ora ungkris-ungkrisen kaya ngono bola bali ming nguyah. Bojo tok bebeda to engko ndak malah lara meneh. Wong-wonge wis waras kok. Gada Inten dudu suminten. Oh ayo njaluk ngapura karang rada rame banget kahanane dadi aku ora pati ngerti. Lah terus iki piye? Kang, apa? Bareng Dandang Mangure iki. Dandang Mangure iki kayangan dudu praja. Lah kowe arep dadi ratu ning Dandang Mangure karepmu piye? Ora. Pancen niatku dadi ratu ning Dandang Mangure ya ing pasitran Gandala mayit. Kene iki papaning para jim setan priprayangan sing digawe dening sing gawe urip saka wujuding geni. Mongko kowe kuwi wajibane nggodha marang para menungsa supaya tumindak ala, supaya tumindak sing ora becik. Ngono. Terus sandangane ya ngono kuwi. Lah kowe iki wong goblok. Weh, kosek, aku sarjana lho. Sarjana apa? Sarjana kok ora ngerti kahanane Dandang Mangure. Terus kahanane piye? Gunakno permana jati. Tegese netra batin. Iki wujude pancen alas. Ning nek disawang nganggo netra batin iki kayangan. Kene iki akeh sandangan, akeh busana sing apik-apik. Nek arep milih kowe keturutan. Dandang Mangure nek kowe arep dadi ratu ning Dandang Mangure kowe nganggo sandangan aku tak ndelok. Nek pancen kowe weruh kene iki papan sing sugih. Apa-apa mergo papan iki kayangan aku tak ngerti kaya ngopo kowe iso ganti busana apa ora lah kowe iki ngembe karo aku tontonen ora percaya aja tundang adimu lanang Dresila Geni
percaya ora? Dandang Mangur iki kayangan dudu alas. Dadi kayane pirang-pirang, sandangan akeh banget. Edian. Oh, dadi wah, nganggo sepatu barang. Rebok dengkulmu mlocot. Lah kok itu agung sejagat ora? Mbok rasa aneh-aneh ni kowe iki. Bakul angkringane kok dadi ratu bareng. Semasa aku saiki kowe wong kentir lho Mas. Lak tuthuk gundulmu lho kowe. Aku arep dadi Nalendra. Ya, dadi Nalendra sapa? Seksenana jagat saisine. Aku nganggo jejuluk Prabu Candrageni. Prabu Candrageni niki. Sarjana sejarah. Heeh. Ngerti ceritane Angling Darmara Bathik Madrim kok? Ngerti. Ha kira ya do ora basa-basanan, ora apa-apa. Oh iya. Saiki golek sandangan dhewe. Nek pancen kowe wong awas, lante panggraitane netra batinmu dibuka golek sandangan dhewe. Ya. Gah aku. Aku wegah, emoh aku. Piye kahanane, An? Aku koyo ngene iki piye, An? Ganti. Kaya Bagong dengkulmu mlocot. Nah, iki cocok iki. Seneng aku. Padha karo aku. Ya. Terus aku nganggo patih sapa? Sakarepmu kowe kalau nganggo patih jenengmu sapa? Seksenana. Geni. Kowe mbiyen dilairke ning segara ya to? Heeh. Aku Candrageni, kowe Candrawarih. Wah, apik. Aku nyebute Yayi Prabu. Ya. Yayi Prabu Candrageni. Apa Kakang Patih Candrawarih? Wah, jan wangun. Sowan rasah. Ya Kang, ana apa-apa ditanggung wong loro. Nih, dombane karepmu Candrageni. Saya dalu tete sonya madya ratri lumrang gandaning pos pita sang Dwijawara ambrang
parandene bisa merbawani jagat loya dewi tata sing kamandyan dewasane wau kawuh sowan cinuwus ngancik goro-goro Sukra mangkara tumpak menda tete kalopa sumawer ci apa ta pertandhane kang goro-goro nalika semanten ampun kinarya ngurmati wijine Patmana kawan kula Semar Garing Petrus Semar kula Bagong ingkang samojekan madyaning ora rombo wijine Sanggara Patmana kawan medal tlatah ngayuja wis rada mblandang wektune mula ya di seseke ya terus ah iya mbok suatu saat Bagong iki metu keri meng ngarep ngorak-arik penabuh anggere metu kok ndang-ndang karepku ora ngono ning mbok menawa wis dadi ciri wanci aku iki arep tuntung plok-plok tuntung plok ana lho penabuh sing wis dimodejineke kuwi heeh meng arep suwit ngono bolo ramune es ya sing kaping 6 taun wah ya sesuk isih wayangan meneh truk Maret PWKS ki arep wayangan ya mbok menawa iki lagi nyebar poprosal heeh ya menggolek biaya supaya arep seneng-seneng lan aku go ngaturake selamat milad kagem UAD muga-muga tansah ngrembaka dadi sawijining universitas ingkang terkemuka ana ing laladan Indonesia kene. Para sarjana saka UAD kene ingkang
muga-muga bisa kinarya cagak tuwaking negara ya Reng. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. PWKS ya tansah ngrembaka. Ya. Ki sing rawuh seragame ketok lho, Tru. Heeh. Pancen lambange gunungan. Ning warnane ana dhewe-dhewe. Ya. Tur gegere mesti do ditulisi PWKS Purworejo. Ya. Sing mau nganggo sandangan nganggo abang ireng mau saka Semarang. Oh iya to. Heeh. Werna-werna ya Rek Gong, werna-werna. Dadi muga-muga tetep. Nah iya ya. Piyai budaya kok ya dadi contoh karo para PWKS. Pembinane we nganti tancep kayon kok anggotane urung-urung wis do teng sliri. Ah iya. Ya kudu nresnani wayang nganti tekan tancep kayon. Ya banding yo ngono. Men ngerti critane wayang. Mergo apa jenenge tuntunane wayang kuwi ana ing jroning lakon. Ora perlu digenahke karo dalange, ning wis disurasa karo para penonton. Oh, lakone kae iki tuntunane nggo ningsungake rek. Panjenengane Gusti Bendara Pangeran ya lagi wae ulang tahun, mau bengi, Tru. Oh iya, jane aku ya didhawuhi supaya sowan ning gandeng mau bengi ya nyambut gawe ora iso sowan. Mula aku ngaturake ngucapake dina iki selamat ulang tahun kagem Gusti Yuda. Pinaring ana sehat, pinaring ana tentrem penggalihe, pinaring ana gancar rezekine lan barokahing Gusti tumpuk matimbun-timbun kagem panjenengane. Amin. Sing dijaluk pancen ngono. Lan iki arep tak aturi hadiah, Tru. Oh iya. Rombongane awake dhewe senengane Gusti Yuda sing disenengi suarane ayu. Oh. Monggo bojone ayu iki wegah nek disuarani. Ha iya. Kok Gusti kok Gusti Yuda kok dipodo kuwi. Gusti Yuda kok tresna karo suarane ayu. Oh suarane ya apik tenan bocah siji kae. Heeh. Ya diaturake. Yuk dawa Gusti Yuda aturana Sinom Parijata. Ya, iki kesenengane panjenengane iki Sinom Parijata. Ya. Pelok apa slendra? Pelok ya apik, slendra ya akeh ya apik. Ana sing anggere muni nang omah malah suarane bening anggere pentas marah gero. Ah iya. Ayo wis alasane dhewe-dhewe. Monggo. Meng karepe iki arep ora nyuwara ning bayaran ya wis. Ya ora apa-apa. Ayo yuk men digirongi karo wah penggironge ya wis do ya serak ya bening kepiye lek arep ngarani. Ah iya. Saking temonjone. Heeh. Sing jeneng ngendhang ki paitane ming sabar, ora usah kemrungsung, atine aja meledak-ledak. Kuwi bakale kendhangane temata. Ha iya arang yo bocah enom kok. Pengendhangmu asli nanti? Bali, anake neng rumah sakit. Wah, alah jan wis. Kena apa, Tru? Dumadakan kena DB. Duber. Demam berdarah. Heeh. Benjang direm sekedhik nggih. Berarti kowe karo aku wis dicap troco. Ha iya. Mergo panitia wis nganti meling kon ngerem sithik. Cangkem ki nek ora iso direm, Tru. Iki kudu direm ora. Heeh. Pinapsu? Urung. Monggo. Gusti sing wis peparing apa wae tumraping awake dhewe. Heeh. Orang ya saiki wis modern nek mbiyen eling-eling kodhok ijo mlebu jaring.
ora ana artine babar blas ning saiki wis diganti eling-eling marang Gusti kang peparing. Ha iya. Wong jeneng undhaking pikirane menungsa iki mesti iso ngolak-alik utawa gawe sesuatu sing iso ana tanjane. Pancen bener mangkono to? Heeh. Teruske. Oe ah. Oe ah. Oh la la. Sing nembang ya suarane apik, sing ngendang ya tepakane ya apik, kandel alus, kok kandel alus. Kendang iki kala mangsa sok kudu alus, ning kudu nganggo kasar. Pati amar sodeng tak tung tang tung tak dang tak den tak dang den tak den tak ketul tak ya alus. Ketul tak gelang tutul tak kentang tak nanti kentang tak tang ngono wae. Ah, mesti penak. Engko nek dingonokne nek bubrah tak ketak sekira. Keteng malah tangane kemitir. Wah, wajan. Apik to sing gender ya karo antuk-antuk tur dasare genderane titis. Ya. Agamane ya terus dirampungke reng nana kemedunen reng ayo ora ngerti cengkoke kaya ning seneng atine iya jan nyenengke ya reng wah ayo suarane apik ming cacate kok ming dipek yoga ayo. Mungguhna ya, Tru. Kuli akeh. Iya. Aku seneng suarane ya. Karang sindene awake dhewe iki ciri khase dhewe-dhewe. Ya. Nek Bupras kae saiki lagi viral edan. Heeh. Anggere muni wis ngedan ning panggung wis jangan tanya. Aku wis ora iso omongan kok ngantian. Kalah karo Prastiwi. Kalah kejaba ya kalah tuwa. Ya kalah mburuk barang kuwi. Iya. Mergo kae iki ketoke duwe sirah ning otake ra duwe. Oh. Heeh. Sugeng dalu. Nyuwun sekar gugur gunung. Oh iya. Salam taklim kawula Suharman. Wo Suharmaji. Suharman apa Suharmaji? Suharman ya. Wah, kesenengane wong donya donya. Nah. Lumayan. Heeh. Diudut mboko telu. Ha iya. Saking senenge kaya. Ha iya. Tetep tak paringi arep budhake. Ya. Coba iki mau ana sing nyuwun gugur gunung terus diaturake. Iki arep ming tembang cara kuno ning aja tok sepelekke lho, Tru. Aku ora tau nyepelekke tembang ning iya. Tembang apa-apa mesti tak anggap apik. Saya tembang kuno-kuno kuwi kabeh do nyingkiri, kabeh do ora gelem ngunekke. Ora apa-apa. Gugur gunung tak unekke. Dunekke pelok barang. Ya. Sing nembang kor ibu-ibu Waranggana. Ayo kanca ngayahi karyaning praja kere kene. Ora garden. Joko Garden. Jenenge asline Joko Tebon. Tebon ki basa Inggrise garden. Joko Garden. Ya, men rada mentereng lho, Tru. Ya. Karo sing bonang sidine Nur Desmaning Rat. Nur Jahanam ki rada elang. Desmaning Rat ki rada apik. Ya.
Monggo dados. Yo. Yo, piye apa ragu miyak? Kaya ngene aja disepelekke. Lah iya, tembange ya kepenak. Tur mengko pitutur. Ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara jiro lupat maju papat-papat diulang-ulangake mesti enggal kanggone holobes kontol baris ayo kanca ngayahi karyaning praja kene kurang dhuwur kene lho arep sithik ming mleset sekolah rasan kowe dirasake ketara kene gugur gunung tandang gawe oh mengane lambe karo disarsertani gulune sing kudu dipapanke sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kuwi lho ayo sayo rukun bebarengan ro kancane Holobes kontol baris ora usah dicengkok holobes kontol baris ngono wae ora usah di holobes kontol baris ketinggalan kowe engko aku nusul becak ora usah holobes kontol baris apik tenan suaramu ya mirip karo aku kok reng ya ming kowe rada cemeng nek sing ora ngerti larasan iki kae ayo kae sing endi mburimu kuwi blas ora dong ora nembang gunung aku kecil nameng kuwi ya ming do gumun karo suaramu nek aku wis gelem ngetokke swara wah kadang kala aku ming mendelik ngono ae metu suarane kok ora ketang suara sok matut ngono oh kudu swara maksudku nembang ayo kanca ya oke padake aku isane ming lagu modern tok apa liwat terus dengkulmu melocot ora Kartonyono kok Kartonyono ki tunggale Kurawa Kartomarma Kartodenda Kartonyono ngawur ayo go ayo wah iki seneng kanca swara iki rasa perlu digawe kanca ngono malah elek oh manut karo suarane ayo nek suarane lurus ya lurus ayo kanca heeh wa kanthi mulyane kanggo mulyaning negara cira lupat maju papat-papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge holobes kok des ora poltades ora pol holobes kontol baris lagune tok pamerke di grup campursari jenenge apa grupmu lho ora ngerti keyboard ning ruang tamu kowe oh kae keyboard rombongan campursari aku sing yasa weh kendang ketipung sing ning dhuwur sentong aku sing yasa edan tenan bocah iki niat gegulang seni campursari tenan weh lah kepiye ta wis apal lagu pira pol nyidam sari omong kok utama ayo rekae kar dadi penyanyi ayo wis disandangi ya ora iso dinahi bando ora ana sing cukup mbuh sirahe bojoku ra mung sak kenthos kae Truk dadi ora iso disawang babar blas ya coba arep ngaturke apa iki coba Mbak Tiwi kae do gelari kloso tekan terminal Grawan Giwangan wetan terminal Giwangan ki ana pabrik ning rasa disebut ya terus rasa. Nek pabrik kaya ngono kok apale ra jamak-jamak. Ayo wi. Heeh. Jumeneng men depresane piye akeh iki streaminge isih 15.000 ke atas. Iya. Kowe akon malah ra iso. Apa, Gong? No walang.
Kono golek glepung rek. Warang siji kok glepungi. Yogya nira kang para pra NTT. Oh, Nusa Tenggara Barat. Goblok. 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 Ngendi ya, Tru? NTT iki Nusa Tenggara Timur. Asem. Oh, iki nang kampus lho kuwi kok dipresani para dosen-dosen kok NTT kok Nusa Tenggara Barat. Goblok. Petok. Kowe percaya guru mbangane dosen. Lho, derajate dhuwur dosen. Sing ngomong sapa? Dhuwur guru kok iso. Wayang ki ora ana Bathara dosen. Anane Bathara guru. Ora wayang iki dunia nyata kok. NTT, Nusa Tenggara Timur. Kowe iso guyu lho, berarti dheke paham karo wayang. Sesuk disiarke ning ADTV. Nan yo. Wah iya wis ora kuwatir, sesuk nonton dhewe nek pas prei, Truk. Iya. sira anulata Do engone cari engun andelira sang Prabu anakmu sing lanang kae SMA to, Gong? Heeh. Sonek lulus lebokno UAD wae men morale iki ora bejat banget. Wes. Ayo anake goblok, bapakne kocluk. Wis mula omah ora karo-karuan kahanane ora. Ya wis ben. Oh kae apa memper kae. Tok tukoke montor kae knalpote diketok kaya ngono buar-buar. Mbrebeki kupinge Pak Dene nek liwat ngarepku dikempret-kempretke ora. Padune ora iso nukokke anakmu. Iso wae to nabrak ndasmu wae iso. Ora usah emosi kok ya. Kok ngembe. Aku ki ngelekke anake le buar-buar kuwi mbok yo nganggo sopan santun, wong cetha aku. Aja kok kowe wong nggugah kowe motore leboke kamar kok. Oh to, diselah banter-banter. Aku tangi terus guyu. Simple aku ya ngono. Ayo cah edan, bapakne edan, anake edan. Sing penting gayeng omahku. Ya wis, ya wis. Aran eka suwanda aran patih suwanda udu eka ta udu kang kinalung tripra kara kuna kaya urune kang ten ya nek ana iki nang sekolahan kok ya paling ora dus
Mau bengi metu wong edan. Ya. Nuhoni Rungsung. Kendang ken mau taruh tah. Tatah. Karepe iki ndlang ngono kok tak unine saka kene kok tah. Tatah bebebebe. Bebebebe. Ya. Oh. Wis tambah 100 kae lumayan nyombangane buruh gendong. Tenuan nggih, Pak. Nya iki sisan tampani. Yakin? Yakin. Ora kena nesu lho, aku gak nek nesu. Walah, aku nesu kowe iki mbiyen-mbiyen. Wong kowe ndremis ora ming saiki. Aku ki jane ora ndremis lho. Ping jenengan ki ming dilantarke oleh iki, aku lantaran Ayo iki wis ngono. nya Lah iki kok tampanono nya. Ana duit nang kene. Tak Wis. jupuk sisan. Wis kuwi dijukuk sisan ora. Wis 650. Oh nggih, matur nuwun, Pak. Wis 700 lho. Ompo kok wis bali 200 ora. Apik tembang kangen. Heeh. Ngerti-ngerti wis jam digoleki, guys, digoleki terus lho. Heeh. Engko nek ora ketemu tetep tak jaluk mulih kok engko. Lah, aku cucul sik ora masalah. Kulino aku cucul sik iki. Aku cucul sik kono cucul keri iki kulino. Ngapa Etro kok anarkis? Omongane iki ora kena digugur. Ya sowan yo. Bapak sajae wis ndisiki ning negara Ngamarta. Nduk karuan bapak ini ya iki sok ngangkring. Ki tak gawe cupet, tak gawe cekak. Iya. Mulane engko Gustine pripun Mas nek kaya ngoten. Lah nggih karang nuntut jam 3:30 bubar. Ha iya. Mula ya kudu dipotong-potong. Ha iya. Sesuk nek panjenengane nimbali ning dalem Yudanagaran, Sura. Sura isasine apa, Tru? Sura isasine sesuk ki manjinge Agustus kok. Waduh. Wis full e. Waduh. Ayo nyon ngapura. Ya ora apa-apa digoleke dina liyane. Janing yaning talaga kadi langit oh mambang pantepasulan pamaneka lintang toya kusumayana sumawur